Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Para bapak jamaah Yasin tahlil wedangan ingkang kula hormati. Nembe kala wingi nek mboten salah seminggu napa kali minggu dek wingi niki beberapa putra kita nggih lare nem-neman remaja-remaja niki kenging kasus. Mungkin jenengan pun pireng kabare kenging kasus saking pocol. Niku kenging kasus. Nggih barang-barang haram ngoten niku. Barang-barang haram ngoten. Lah niki nggih sampai-sampai sini niki nggih termasuk penghuni terbanyak ten lapas. Penghuni terbanyak ten lapas niku saking sini kali Ngrambi. Nggih ini kasusnya rata-rata ngoten. Terus sing kena nggih cah nom-noman lare sekitaran SMA nembe lulus ngoten-ngoten. Lah niki nggih dados kekhawatiran kita sedanten nggih bahwa kenakalan remaja niki tambah dinten tambah mengkhawatirkan saestu. Zaman jenengan rumiyin sak nakal-nakale jenengan zaman nali itu paling bolos sekolah ngono. Nggih, cara ngono mencolot pager utawa njukuk peleme wong. Cara-cara kita niku ngoten niku. Tapi lek sakniki pun masyaallah punan. Nggih saking HP, nggih saking lingkungan kanca-kanca, saking enten istilah malih namine bullying ya, perundungan. Jadi lari niku ten sekolah rumangsa mboten aman malahan nggih. Karena nggih kanca-kancane nggih kata sing main kekerasan. Niki masyaallah nggih. Macem-macem. Nggih obat-obatan niku, nggih omben-omben, nggih. Bahkan game-gamean niku mangke ujung-ujunge karena game-gamean niku Pak niku nggih ngisi pulsa Pak. Game-gamean niku mboten gratis niku. Niku tumbas pulsa. Diamond ngoten niku. Dadi nek badhe ningkatno level game niku kudu tumbas sekian, tumbas sekian, tumbas senjatane, tumbas mobile, tumbas pokoknya meningkatkan permainan niku ngangge duit. Akhirnya sangune kangge ngonten. Nek sangune telas ya sampai njukuk duweke wong tuwa sampean. Sampai njukuk duweke wong tuwa. Bahkan lare sakniki wani ndamel peleter. Nah, peleter niku dadi tumbas dhisik mbayare carry. Padahal bendol mburi niku. Lajeng mangke tambah mundak malih terus pinjol. Nah pinjol niku karena lare alit-alit mungkin mboten atau dereng gadah KTP. Sok-sok KTP-ne wong liya. Napa wong tuwae napa nganu niku dienggo. Makane dik wingi Pak Hardi nggih ngemutaken hati-hati lek sing sampe njaluk KTP ngoten. Nah niki mboten namung toko wong liya kadang saka lingkungan keluarga kita nggih kita kudu waspada saestu. KTP-ne dienggo hal-hal sing kaya ngoten niku. Bahkan sponsore game-game niku Pak, ten lari-lari niku. Niku sponsore nggih judol niku. Sponsori niku sing gambar petir niku. Nah niku nggih ndrawasi lari-lari ngeklik niku karena kawitane niku promo, lari niku diparingi gratis sik. Wis jajalen. Akhirnya lari niku jajal lah settingan judul niku kawitan menang. Settingan niku pun nate di podcast noten ngene Deddy Corbuzier ten ngene niku pun disetting saking komputer admin mriku. Dadi jajal pertama cara jajal ping 5 niku iso menang ping 3. Awal-awal niku. Mangke terus ngonten terus nambah ngiseni 1000. Pertama 1000 ngoten. Mangke mundak selangkung, mundak 50, deposit nek ngaran. Wah niku tambah gak karu-karuan. Akhirnya terus berlaku kriminal sing macam-macam. Tadi
putra-putri kita niku dikepung segitu banyaknya pengaruh-pengaruh negatif. Lah niki nggih mboten usah goleki sing salah sapa sing salah. Kita niku siji kangge kita tiyang sepah niku usaha preventif pencegahan sing durung kena ya aja sampai kena. Nek sing pun kena terpapar ya apa carane saged medal. Saged selamat niku ya napa carane. Nggih niku sing kita padosi. Mungkin jenengan rumangsa ten dalem niku prasaku ya nang omah tak didik kanthi bener ya tak sekolahno ya tak ngajino. Ya nggih ngoten tapi kan piyambake mboten 24 jam di dalam pengawasan jenengan. Larene niku tambah luwih akeh karo kancane timbang karo wong tuwa. Lare niku. Cekel HP karo ngobrol kali jenengan niku luwih akeh nyekel HP-ne. Nah, lare sakmonten tasik labil niku dereng saged milah-milih pundi sing konsumsi HP sing sae sing pundi sing negatif sing pundi dereng saged milah-milih karena ya wis apa-apa dijajali karena eksplorasi Pak, karena jajal rono-rono. Mangke nek krasa niku pas kena resikone, kayak kena konsekuensi ini nembe krasa. Digo nang polsek nangis-nangis. Sampai kadang-kadang ten polsek ku diomongi, "Wis nek iki diangkut nang Polres. Wong tua gak usah nyusul. Ben nang kono diramut karo Polres. Ben dikapokno karo nang Polres." Nah tapi wong tua ya diteleponi terus Pak karo Polres dikongkon nyusul. Ya wis jenengan wis padha ngerti lagi ngoten niku wis ana ya apa-napa niku. Nah akhirnya ya wong tua sing kepothokan. Tur ngoten niku mboten pisan pindho jarine Polsek Dewi kan pertemuan ten Puskesmas. Mboten pisan pindho buwolan baleni. Ya kula sanjangi ya pengin ngentekno sawahe mboke berarti. Ben sawane cepet kadol niku. Nah, niki monggo kita pilah-pilih pergaulan putri-putri kita, putra-putra jenengan, mungkin wayah jenengan nggih. Karena mangke kita nggih disuni pertanggungjawaban, Pak. Saestu. Mungkin larene iku kena teko pergaulan, tapi tetep kita nggih disuni pertanggungjawaban. Nah, makanya kita niku kedah ngertos pergaulan menungso niku sangat berpengaruh kali menungsane. Kanjeng Nabi pun ngemutaken niku, almar'u ala dini khalilihi. Wong iku biasane katut karo prinsipe, karo kebiasaane koncone. Makane Syekh Zarnuji ten kene Taklim Ta'alim niku kitab sing dipelajari ten pondok pesantren niku. Niku ngaturaken anil mar'ila tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Nek tentang api eleke wong iku gak usah takok nang wonge langsung. Nek pengin ngerti api eleke wong iku deloken kancane. Deloken kumpulane. Kumpulane apik apa elek. Lek kumpulane apik insyaallah larine sae. Nek kumpulane elek ya insyaallah ngoten niku. Karena wong iku pasti nderek kumpulane dina-dina. Kebiasaane karo sapa. Jenengan tingali putra jenengan sering dolan karo sapa, sering disusul karo sapa. Nek umpami sing nyusul putrane jenengan, sing kumpulane putra jenengan senengane ngaos, senengane sinau, senengane kesaenan ya insyaallah kita lega aman lah. Tapi nek terus mari ngono ngapunten nggih. Ten kauman, ten ngene rest area niku sore-sore pun jagongan Pak, meh magrib jagongan. Ya karena kadang-kadang kali polsek ya diobrai karo Babinsa diobrai. Engko jam 12:30 jam 1:30 ngumpul malih ngoten. Sampai gregeten rodaan Babinsa niku. Ya wis diobrai, wis diseneni. Terus dek wingi Mbak Zuenli Sumbersari ngatur. Ngenten mawon mangke nek umpami kecekel jenengan timbali ten polsek ditekek nang polsek. Mangke selain ditimbali tiang sepahe, Mbah Lurah ditimbali sedanten. Mbah Lurah ditimbali. Mangke cek dituturi karo Mbah Lurah Mesisan. Yo karo pihak polseke, karo pihak Koramile yo karo pihak Mbah Lurahe. Ben rada ana wedine ngoten. Soale arek iku kambek wong tuwa mboten sepira wedi. Enggak mempan, Pak. Lare dikandani wong tuwa karo dikandani kancane iku milih kanca. Jenengan ngutus putrane ayo engko melu yasinan nang ame Pak Bas engko barisa. Dilala magrib kancane nyusul, kira-kira melok yasinan apa melok kancane.
Mumpun talah kita niku kalah Pak, kare kanca iku kalah. Nah niki kita kedah ngertos nggih. Ten ngene Nasoihul Ibad niku kanca niku kumpulan niku dibagi 8. Lah 8 niki nggadah pengaruh masing-masing. Siji nek putra kita niku kekancan karo wong sugih, karo arek-arek sugih, akibate putra kita iku seneng donya. Putrane jenengan kok senengane kumpulan karo bocah-bocah sugih. Akhire dhek ya seneng tuku apa-apa akhire. Kancane tuku HP anyar, akhire njaluk jenengan tukokno HP anyar. Kancane tuku peda anyar, njaluk tuku peda anyar. Tuku knalpot anyar lho. Yo njaluk. Bahkan pinter lari-lari niku pesen nang omah terus engko sing kokon bayar. Bapak ibu COD stale ngene. Ning sakne wong tuane niku. Nek lari putri nggih ngoten, lari putri senengane yo make up skincare ngoten niku. Nek ningali kancane kok luwih putih, luwih ayu ditakoki, "Ya awakmu skincare apa? Aku gawe iki melo tuku." Meneh digawe gak mempan. Wong pancen cocok-cocokan. Nek putra kita niku kumpulane termasuk kita, Pak. Kita lek senengane kumpul karo wong sugih-sugih, senengane tuku ae. Tapi nek kita kumpulan karo wong sing ngapunten miskin, wong melarat, niku medal syukure. Medal syukure. Kita wis rumangsa rada lumayan timbang kancane awak dhewe. Aku alhamdulillah duwe sepeda motor. Nasi ora duwe mobil. Kancaku jek akeh sing duwe sepeda pancal utawa jek mlaku. Aku senajan HP ku jek second ya alhamdulillah timbang kancaku akeh sing durung duwe HP. Jadi medal syukure. Nek kita kekancan kali pejabat, kali tiang-tiang sing gak ada kedudukan, akhirnya melu sombong. Seneng dudang-duding, seneng ngongkon-ngongkon. Jenengan tingali tiang niku nek contone kenek tilang lho Pak, kenek cegaten dalan. Kadang-kadang dhek mentang-mentang duwe kanca nang Polres, nang Polda, kancane nang Polres, nang Polda ditelepon. Aku kenek nang kene iki anak buahmu iki tuturono. Akhire dhek ngandalno koneksine. Ngoten niku. Nah, padahal sing salah dhek. Nah, iku karena wong senengane kumpulane karo pejabat, karo tiang sing duwe kedudukan. Nek senengane kumpul karo bocah cilik, iku akhirnya dadi sifat kekanak-kanakan, mboten saged dewasa. Wis gedhe wis tuwek tapi kumpulane karo bocah cilik, bal-balan karo bocah cilik. Nggih, voli karo bocah cilik-cilik ngoten niku. Nanti-nanti karo bocah cilik. Yo akhirnya ra iso dewasa. Ya bener ketok rada enom, awet enom, tapi mboten saged dewasa. Dijak mikir serius mboten saged. Dijak mikir agama, dijak mikir keperluane kampung mboten saged wong pancen wonge dadi celelekan akhirnya. Terus nek tiyang niku sering kumpul karo lawan jenis. Lanang senengane kumpul karo wedok. Wedok senengane kumpul karo lanang, runtang-runtung rono-rono. Niku akhirnya gede syahwate, Pak. Hati-hati. Akhirnya nggih putra-putri kita selain kenakalan sing wau, kenakalan salah satu yang mengkhawatirkan di akhir-akhir ini niku penyimpangan seksual. Makanya sampai enten LGBTQ sampai Kemenak niki ngedalaken khutbah Jumat sing isine menghimbau masyarakat ngati-ngati mewaspadai mencegah tentang bahayane LGBTQ. MUI mpun damel draft kangge hukuman wong sing nglakoni LGBTQ termasuk sing mengkampanyekan sing mempromosikan mangke saged kenging pidana tapi niki tasik dirancang diajakno teng ngene DPR mugi-mugi saged disahkan mangke karena niku luwih sangka perzinahan jenengan pirsani nggih ten Quran rata-rata siksane kaume para nabi-nabi niku siksane sak macem tok kaya Nabi Nuh siksane ya kena banjir tok kena bledek tok ngoten beda karo kaume Nabi Lut niku mergo nglakoni perkara sing durung tau dilakoni sadurunge nggih niku menyukai sesama jenis. Kaum Sodom niku. Sampai saiki dijeluk sodomi niku.
Niku kan teko jenenge kaum Nabi Lut niku kena siksa double telu. Saking dukane Allah, kebuacut nemen. Wong dicepakno wong wedok kok malah ra gelem. Wong dicepakno pasangan gathukane kok malah pedang-pedangan. Nah iku nggerwegetno niku. Nah, terus nek kita senengane kumpul kali ahli maksiat, wong fasik. Akhirnya yo melu kendel maksiat. Senajan to mungkin teko awal kita mungkin gak melu-melu. Putrane kita diweling. Nah, aja kumpul karo iku. Iku ra salat iku kancamu iku. Kancamu seneng omben-omben, kancamu senengane main ngene-ngene. Mungkin putrane jenengan alasan, aku lho gak melok, Bu. Gak melok, Pak. Aku mek ngancani tok mek lungguh-lungguh tok. Ya kawitan sedina rong dina seminggu rong minggu. Suwe-suwe katut niku manggo. Contone rokokan mawon nggih. Kumpul ten nggene arek gak rokokan, kumpul ten nggene rokokan, dangu-dangu melu rokokan. Kula ngrasakno dhewe. Kula mbiyen nggih mboten rokokan, terus kumpul kali rencang-rencang sing dekor-dekor niku, melekan dalu-dalu. Melu nunggoni, nukokno konsumsi. Pertama ya ngombe es teh biasa ngono. Suwe-suwe yo melu nyedot akhir. Wah, akhire ngoten niku. Untung kok iso medal. Nek sing mboten saged medal masyaallah. Niku kawitan rokokan mangke mundak dadi omben-omben, mundak dadi naudzubillah barang-barang haram ngoten niku. Ya soalnya wis kadung kelet karo kancane. Nek gak melu ngono, dianggap gak ngurmati kancane. Gak dikonco, gak duwe kanca. Nah, sampai ngoten niku. Tapi nek kita duwe kanca sing saleh, sing apik, sing beneh nggih, ya insyaallah nggih putra-putri kita nggih kathah kedhik dangu-dangu nggih tetep saged derek. Meskipun pengaruh negatif niku luwih cepet timbang pengaruh positif. Nek koncoan karo arek sing apik niku katut apik niku rada suwe memang, butuh kesabaran. Tapi insyaallah mangke nek pun dados sae niku saene rada awet ngoten lho. Tapi negatif niku cepet nyalure. Nek para ulama nyontono iku kaya geni kena bensin. Langsung mbet ngoten mawon ya apa meneh kena pertama tubruk to. Sing terakhir nek tiyang niku utawa putra-putri kita senengane kumpul kali wong alim, wong sing duwe ilmu. Maka putra-putri kita ya dadi wong alim, dadi wong amal sing apik karena duwe ilmu, kecipratan ilmu. Contoh mungkin putrane jenengan duwe kanca raket. Sing kanca rakete niki mungkin dereng salat. Dereng sregep salat ngoten. Nah, putrane jenengan sregep salat. Awal-awal pas putrane jenengan ngejak kancane sing mboten salat niku ngejak nang masjid musala. Karena kancane ya melu. Tapi kawitan mungkin mboten langsung derek salat, ngenteni nang ngarep. Aku tak ngenteni nang parkiran. Mangke dangu-dangu karena kancane nang masjid kok suwe, nang musala kok suwe akhirnya melu wudu. Melu salat, syukur-syukur mangke saged dadi muadzin tukang adzan. Tapi nggih butuh kesabaran. Makanya kita nggih kedah meratosaken kita mboten saged cul-culan anakku wis gedhe sok milih dhewe mboten saged Pak. Tetep kita mangke tanggung jawab. Nah, tapi nggih ngangge cara sing sae. Karena dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe ulama niku wong iku diciptakno berdasarkan zamane dhewe. Jenengan menerapkan carane bapake jenengan ten jenengan terus diterapno ten anake kadang mboten cocok. Bapakku mbiyen keweras, gepuk ya gepuk, minggat temen anak sampean. Anak saiki digepuk, wah, minggat tenan. Nek kita digepuk ora wani, Pak. Buat diceples apa ya piye masyaallah. Tapi lek lari sakniki mboten. Nah, niki mangke membutuhkan kedewasaan jenengan kali putra. Nggih mugi-mugi sedaya putra-putri kita dijagi kali Allah, diselametno kali Allah dunya akhirat didadekno putra ingkang sholih-sholihah sing birrul walidain. Wonten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dumateng panjenengan Bapak Bida.